Motor tua boboti gawe mengkenek. Wes dikarjo. Lah wong mik ngene iki biasane dienggo ya apik. Lah kok digawa mrene? Dikon gawe fungsine iso macem-macem. Swara iki, swara iku. Kudune iso. Lah dumeh dheweke duwe duit. Dumeh aku iki dibayar. Ayo, wong kaya aku ngene iki ya karek manut tok. Wis rampung kari wenehno dikarjo ben dicoba. Ngene iki kaya wong dheweke ngene iki puas. Maksudnya puas ngerjani aku. Ora umum. Dre yo kaya jemparek. Dawa lepol. Wis rampung. Wis beres. Coba. Cek. Tenan. Malah jeblok. Aku ya wis bener kok. Walah. Lah iki asem tenan. Lah jebul malah ning posisi step up. Kudune kan nggone step down. Lah bener ah. Tekan dhuwur malah jeblok. Lah wong posisine step up tegangan saka ngisor cilik lewat power supply diunggahno jeblok. Kudune ya step down. Dadi teka ngisor iku tegangan cilik tekan power supply diredam. Lah mengko banjur munggah iso adem, dadine iso tenang, kalem, kuasai keadaan. Lah, ku sing tak karepno. Nah, iki ya wis dadi. Coba. Cek. Cek tes. 1, 2, cek, dicoba. Cek. 1, 2, dicoba. Cek. Iya cocok. Coyo anjan. Mbah Mirjan
ngene kon dadan-dadan pinter nyet. Piye? Wis iso, Mbak? Sisa. Oh. Iku anjen ngangel wong tuwa. Wong mik wis apik-apik ngene kok jek kon gawe reno-reno. Iki wis iso dicoba, Mbak? Jelas sih iso to. Oh. Pengen suara kaya apa? Coba. Michael Jackson. Michael Jackson. Heeh. Puter Heeh. 3/4 puteran Oh. arah mrene. Michael Jackson. Jackson. Aki Mbak jajal, Mbak. Kok iso ya, Mbak? Coba deh. Saiki genten Iwan Fals. Iso. Iwan Fals. Putra arah jam 8. Oh. Coba ya, Mbak. Aku tak bisa memahami. Aku lelaki tak mungkin nerimamu bila ternyata kau mendua, membuatku terluka. Tinggal kau saja diriku yang tak mungkin menunggu. Jangan pernah memilih, aku bukan pilihan. Wes, genten Demasif ya, Mbak? Iso to ora? Siap. Membuatku berantakan, kau membuatku tak karuan. Iki coba Peter Pan. Iso ora? Oke. Bagai bintang di surga dan seluruh warna dan kasih yang setia dan cahaya nyata. Oh bintang di surga, berikan cerita dan kasih yang setia dan cahaya nyata. Ngene iki ya apik tenan, Mbak. Wah, iki tak coba ya, Mbak. Yo, wes anggere coba. Aku tak tinggal tuku kopi dhisik. Ngono. Coba iki. Ya. Ya. Tak coba campur sari. Coba cek ta iki yo. Nah, tak puter gelombange. Ya. Mbak, iki piye malah lagune kok? Mbak. Mbak, iki lagune kok malah Mas, tak tutup nah ae. Pisan. Lagune. Saya kan rencana Mon Karjo. Nopo? Wis tuwa konslet. Awas yo. Awas teko kene yo. Aja nyedak. Mundak diberakot. Konslet. Mbak Pirjen kan ini kok ireng yo. Ngureng yo. Kenapa? Wong tuwa rambutnya seputar kabeh Mas. Dikasih to. Mas apa gitu? Waduh tuwa ne ora genah. Tuh, konslet kabeh ta. Pantes blas.